Kau mending kayak aku, ya mending bikinlah daripada beli. Kan setengah kilo jadinya banyak banget. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Jadi ceritane aku ki sing duwe turan kacang sing tak ulurke wingi ya lumayan isih akeh. Terus kacang iki nek meh digoreng ngono tok wae rasane iki ya wis bosen. Jadi rencanane aku ki meh gawe peyek, tapi nek gawe peyek ngene iki lho sing paling males ki yo ngirisi kacange suwe banget. Nyata aku mau ki ameke godhong jeruk ki salah, malah ora sing enom, iki ki wis tuwa. Nengewe yo udu bakul peyek, jadi salah ya ora apa-apa lah ya. Terus gawene peyek ki aku meh nganggo santen, tapi aku ora nganggo garam, mergane kan aku ki duwe kelopo akeh banget to. Terus bumbune aku mau nganggo bawang putih, ketumbar, kemiri, terus nganggo kencur. Aku nganggone tepunge beras setengah kilo, terus tepunge kanji 2 sendok makan, terus telure 1. Lanjut kayak diadoni, dituangke santene mboko-mboko ben ora kenceren. Aja lali dicek rasa, engko kayak kurang asin. Dan ternyata iki wis pas rasane, kayak lanjut arep digoreng. Minyaknya wis panas, langsung wae kayak digoreng. Nah, goreng iki ngene iki dipletrek-pletrek nih ben adonan iki nempel ning wajan dadi tipis ngono kae. Lah pas bagian goreng-goreng ini iki aku seneng banget. Digawe sing ombo-ombo ngene iki lho lak yo marem tenan, disawang yo ketok apik pol. Kau mending kaya aku, ya mending gawe lah ketimbang tuku. Setengah kilo wae dadi akeh banget, maeme yo luwih marem, rasane yo sesuai selera.